Lah, urung ketok guys raine. Raine urung ketok. Masih jam 5 lewat pirang menit ya, Mang. Cek repet-repet nggih rantak-rantak ning ngarani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa ya guys, aktivitas dhisik yo ngene iki. Aktivitas dhisik iki petualang ning baun-baun. Pokoke aja bosen-bosen nonton kontene dhisik. Pokoke konten iki menurut pekerjaane dhisik guys. Wayahe tandur ya tandur, wayahe unduh jagung ya unduh jagung, wayahe icir ya icir. Pokoke karek endi sing ngakon mergawe. Bature endi deh? Bature ya akeh iki wong papat. Loh, ngarepe dhisik. Sitoke cek njupuk gembreng iki, ning kono ning gubuk. Mulai munggah. Cek elon-elon Pat. Kok mengkis-mengkis Pat nututi kowe. Munggah iki lho Pat. Seperti biasa yuk guys. Ya ini wis pokoknya anggar bar subuh tet bar adan iki yo mangkat. Jadi teko kono kuwi jek isu kocek iki jek semangat. Engko nek wis panas yo ngono kae lho guys. Nek wis panas walah. Dhe aja sambat ae, Ding. Ora sambat. Sing sambat iki gak dhisik tok. Kabeh wong sing kocek anggar muni panasen mulai jam setengah 12 sampai jam 2 kuwi walah. Oh, panase iki jan tenan. Sampai koyok ning dhuwur embun-embunan iki. Wong iki leh do semende gedang, do sembitar ning sor-sor wit-witan. Ora dhisih dhewe nggih. Aja ngeluh ae dhewe mergawe. Ya ora ngeluh ngono ya, guys. Kene kan ngeluhe karo sing kuwasa. Ya Allah, paringono yup. Ya Allah, panase koyok ngene. Jenenge wong mergawe dek gak ngeluh ya, guys. Tapi wong wis diniati yo, apapun keadaannya, apapun pekerjaannya wong wis diniati ya tetap semangat. Meskipun ngeluhe kan ngeluh terus kapok ngono ki ora. Ya diparingi iyup. Angger enek angin. Ya Allah, yo ngene ya Allah, silir-silir lah. Iki wis seneng e. Tri, ayo Tri. Iki sing janda iki dua. Mbok-mbok rondo muda, guys. Sitoke nggek anak siji, soke anak loro. Cek dulure dhisik kabeh. Pernahe piye yo, guys, nyeluk dhisik iki, Mbak. Kesel Pat, anu Tri. Iki kok medane jurang-jurang kaya ndingi ora, Tri? Alhamdulillah, ya Allah. Jenenge mergawe ya, guys. Kadang ki yo apa medane yo penak. Kadang yo entuk sing jurang-jurang. Ngono ki yo tetep disyukuri. Karena mergawe resikone wong mergawe yo ngono kuwi, kadang yo entuk penak, kadang yo entuk susah. Nek kok ndingi dhisik sampai adus tangis. Perkarane apa nggowo gendong jagung sak blek ngene iki munggah. Dadi sikile dhisik iki mbleset, terus dengkule dhisik kuwi natap tunggak. Walah jagunge kocar-kacir kabeh. Aku sampai nangis brebes mili aku. Ya Allah, golek duit cap-capane sak-sak 10.000 kok abote kok ngene. Aku sampai ngono, guys. Ngeluh aku. Perkara niki yo munggah ku mang. Ya Allah, aku ngono wis sebut wis diparingi kuat ngono ae. Sing penting ki esuk sedina ki maksudnya ora petang buah piro-piro rezekine untuk pemasukan ngono lho, guys. Jadi rezeki tiap hari ki yo gak sama. Hitungnya ki yo gak harus sak ngono-ngono ki, kadang yo enek luwe, kadang yo enek kurange. Ya tetap bersyukur sithik akeh iki rezeki wis ana sing bagi. Wis enek sing ngatur. Alah, keringete. Kok baradus.
Alhamdulillah wis tok kene. Karek munggah sithik ya, Pat. Oke. Oke. Ki adik dhisik gak ikut, guys. Soalnya cuma wong 10 orang, karek kurang 2 orang ki dijupukno dhisik karo Mbak Tun. Jadi adik dhisik libur gak mangkat. Tekan kene karek munggah sithik. Sake ndak wis ning kono purung ya, Pat? Meh teko iki. Padahal yo sing diliwati ndek iki lho, ngono ki yo gak ngetarani ya. Diliwati kayu ki lho jembatan kayu. Lah iya. Bruk ndek sing dandani para semen no? Iya. Lah iya aku pangkleng budal cek kayu sitok nek mulih wis apik batinku. Balike kok wis rasa lewat. walah tenan nang wong bangkele iki gak yo gak iso lewat. Era bruk mang lho. Banding Lah iya. Ki ngene lek Paricen ki arake sing minggu ki. Sesuk ae. Sesuk ra iso, arep golek soto ya, guys. Arep iring-iring manten. Ki penak ki nggone dak kabeh. Lah iya. Alhamdulillah kirimane wis teko, guys. Disayur napa, Mbak Tin? Walah segere ya Allah. Tong-tong gereh. Jangan asem tong-tong gereh. Walah tri ndisik ya. Kono sambar. Ayo Yusah, engko selak semaput nek ndingi. Oh, alah semaput iki. Bude piye dingin ya, Bu? Ndingi iki mari panase iki lho. Ayo lek, Ju. Sarapan yuk. Lah iki kok. Dorong. Iki kok gak katek panas, Mbak. Gak ngantek ya, Mbak ya? Gak kayak dingin, Mbak. Heeh. Wis ora ngutang bar te balik. Yo, aku wis meh entuk 6. Lho, kondang kowe. Tak jempol kowe 6. Berarti jare kaya uang maneh. Yo. Biasane ki ra uang ki. Iya. Emang ngono tenane. Biasane ra uang. Saiki kaya uang ya aku ngono ya. Biasane mbok apa? Lha ya. Emang tak kon ngiboi aku ben karek mangan. Dah. Nyala suwe tara yo nyala. Saiki kaya dingin, campur-campur karo. Ora kena sudah. Jual kondisi subuh. Oh, kuburan lorong ketok nggih. Kuburan lorong ketok. Lah aku udah keri kalau sak wis entek ning kono Lah ya loro. Dele kok udah apaan aku. 4 ki urung sarapan kok. Bayar. Ah, pas iki mbok golekno sapa terus golekno dhewe blok kok. Lah aku diomong Kowe iki lho ora golekno bojo, ora golekno apa kok. Anak wis dhewe. Wong apa Wis sarapan Tun. Iya Tun. Ngene lha yo ora tau kulinawar kemarin. Yo Tun, ati yo. Bah, losjol kene iki. Sarapan. Nek ju aja. Nggih. Enggak ka. Ayo kene. Kok sambar dipangan apa? Apa dungon tekno. Jangane dikok neo. Jangan seger asem. Ki ndok aneh ki ndok ning kono. Alah ora. Ndok. Dok-dokan. Jonggodok dhewe. Lanang. Apa kok ndok? Oh, gak gue. Oh, lanang bagane ndok. Ndok kene ning toples. Kok nembe ndok. Ora sampe potong ora saya nganu ngene kok ngene. Sesuk panas semae. Iya, Mbak. Kene iku sik.
Ayah, cuma lanang anu. Iki sambel iki lho. Buka. Bongkol. Lanang malah ngurung ki, Mang. Lah, wong lanang sing nang daki nganu Mbak gurung dereng. Sing ora buta kirek ya. Heeh. Pangan ra kotingane kae. Sing ora buta kirek, ora gurung-gurung. Gawane anu mok kepek mok. Kita sakit. Lho ora ngono ta Mang kan gremeng ae. Jenenge kiriman ya lho teko Mas. Lho bos teko ora nang mangan. Lah wis lesu aku ngono. Pak. Nang isor ngedokane. Aku ora mentolo-mentolo. Ketakon ngono. Cek rugi 300. Kowe yo. Urung coba. Takon ngono. Tek yo. Aku ki kabeh. Kemang pare mak Mbah. Yo kidul mari-mari. Coba kan buka. Iki karan sirih melak yo lho kae. Malah wis sempret. Gua kono wae iki. Boni kok rene. Masuk ke rene pengen tanu sakem. Sak dian sak ya Mbak. Sangat ngerti mbokne apa gak enak badan. Enak kok jane mang. Mboke kok ya Benda gentenan. sarapan. Iki teko kabeh iki. Ya gentenan. Aku enggak punya nyambung. Wis 90 mo. Untuk kabeh. Paten sekolah dong kok. Lalu sak isak. Sarapan, Jawa gere ra umum pat. Ndang, jangan asem. Lawai sambel, tungtung teri, pindang, breh. Mantap. Kabeh yo gawa 5 nek. Lah ya 10 ngono. Akeh. Halah aku nang sore, Ben. Gak apa-apa, Mbah. Ayo ndang, menikmati sarapan. Ben gak munting kok. Ben tambah kekuatan. Oh, sikile keder nek lesu. Walah ndek ingi aku yo ngantek takon mek sego sawi nok, Mbah. Kuwi aku nek gak mbok aku sarapanku rontok telat. Wis kuwareken banyu aku trimo manroh sendok wis, Mbak. Mas sarapan ra gelem arek. Basa ape mangan awan ki loren munggah gunung ngono kae aku wegah. Wis ndredeg ngono kae. Aku nek gak mbok pekno sarapan ku ora tak barno lho kuwi aku ngono. Gak mbok pekno mangan. Campur. Aku sing mekno nek. Kayak aku meno aku. Temandang ki. Batu. Nek koyo dulang kirek ngene yan diulet kok ngene iki aku ngono krupuke momot. Banget Mbah, Mbah. Tukang Kata ora kerupuk nang dicampur ya keren jangan ndok terus kerupuk momot ya koyo ngalah bayane sugere Jangan mari kopokne kok. lho dikirim anu guys makan siang dikirim sayur menir karo Mbak Sri seletop pat segere ngono iki lho iki sing timbon bose iki sing tukang bayar iki guys lha iki lho dhisih jam pira ya ki Mang? Jam 11. Lah gak ketok Mbah nek tanggo video. Jam 11 lewat dhisih entuk bayaran abang-abang. Menyala. Ngene wis polahe kok kekean ucul aku ketesuk. Walah, kok kekean pedhot. 10 lah sing 9 di sunggekno kuwi mangno. Lah mak Eko ki gak nek dienggo onde-onde, Mbah. Kono wis ahline ahlina wa ahli kumipat barang kuwi. 8 mang. Aku entuk 10 kuwi wis walah lah, Mbah. Nggih. Wis tenanan Mangkane sesuk ngajak nendi aku iring-iring barno nek mbok barno ngene parijane nek mak Eko tenang aku ngono. Mbak Sawi bar iring-iring kapan ngusul? Alah lah panas ya, klenger. Gak iring-iring paling gak mulai jam 10 jam 11 klenger. Mending ndang turun omah yo, Mbah. Sampeyan yo iring-iring yo, Mbah sesuk. Lor yo kabeh, Dik. Mulai iya, tenang. Tenang. Kok panasan geblak sor gedang. Tenang. Sampai nambah Pak Eko kok. Engko nek Mbak Sukar piye sesuk? Tri barang piye? lemes. Wes cek doleran guys, urung mantuk iki, cek ngenteni kancane Pak Yanggi urung bar. Jam 11:30. 11:30.
Cok banyune ndur. Mbak mosok mul. Jam 11 teknik kono ya Sri. Yang ini tik mosok. Lho lah sampean di 10 no Mbak. Sampean gak 10 apa piye? Apa kok jam? Jame tak kira entuke. Heeh. 8 ambek 3. Tak kira entuk 10 ngono. Tak kira ya entuk 10. Bayaran piro? Lah yo Mas kok Lumayan parah lho. Kuwi koyo bojoku, angger aku sambat piye sing ngakon sapa? Aku mending meneng ae. Wong nek ler-leran yo kudu budal ae ngene Mbah, tewas di ngonokno ya aku. Gak tok meneng ae ya. Kemong bae kon mek menang bukan ae kok wis kok. Sing ngomong leran leren sapa? Lho nyalong. Tak jaga ngi barang. Pak, dijak Pak. Anggita pengen dari makan bae anak wong buang dari kok. Lho jek ning bojok. Apa aku ngerti gorengan ngerti apa malah ngombe ae. Ora enek gorengan. Lah ya malah ngombe lho kan bulan galing. Kok aku malah utangku malah blendingan gani. Mak kok tau ndel-ndel malah koyo Ya ning ngarepe ning gedang kae jare godhog banyu takon gowo gedang kuwe. ngono aku nemen ndek ini. Walah kaosku ki tak buka beanan tek Mas aku nek lek uji serah-serah aku godhog banyu iki kok. Batas ora geno. Apik lho aku bujet kek. Kalau wek kumandeng nang gowo aku. Sing ndek iki kae. Susu embranang kuwi wis sesuk akare gowo rasane majian. Ngono apa diimbu terusan gak oleh sapa ndek ini kae. Aku mulai kocak payang di juta karena arep banget duwe aku. Iya aku ngono. Jujune. Blekku cek pati, Mang. Mbok niki blekku ndek ndi, Mbok? Wes derene. Urung kalong. Sing banyune, Mbok. Wes sangu banyu nggo mlaku mulih. Nek ndang dimboi nes. Cek samene. Sing penak omongan emplorat apa tuh gua. Tenaga apa-apa ya. Ngene domku ape ilang, silang-silang batin ku ki lah. Ayo aku matur nuwun. Kowe kok garo Nggih, aku Mbak. kaya Kula ki pun Mbak Tak tampani lho Mbak Sri. Iya, emang lagi gawe. Aku pokoke makane ya Mbak. Duweke gak gawe ya ora. Lah ya duweke gak duwe. Nanti mau. Mergo sing digawe ini didadekno Nggih. Kok ngene dulure kok ditampani. Aja. Gere kok Wis sawi ndek iki ya ngono. Mbah kuwi tak tampani tenan iki. seneng kono coke ke mau. Apa? Kopi lah beri. Entek kecoke. Kopi lah yo. Saya sambil terima ndi. Lepas ayo. Lho, Cek. Teko omah gak setengah 1. Jam. Aku beli pertama aku asine. Ah, tenok. Ngono kok tinggal dhewe ora gelem anu kita. Pak Yanggi cek nggih no kok. Ben Pak Yanggi ngono ku montor ya. Weh, dadi kuwi sing apa? Kok mampir gone anu ya, njaluk bayaran. Iya kok. Pisan. Aku mampir gone pas barang Mas yo kandel kono. Apa mek ndang bil? Aku kasih ya. Oh, alah. Udah subuh itu 10. Oh. Lah aku kok udah wis loro. Del. Oh alah. Kira kok tak bedelno kowe aku. Ayo pulang. Wong aku itu aku lagi yo tak ulur kumang. Oke nek banyu es iki, Mang. Kae ya. Saya tak ngombe banyu es dhisik. Wes saya mantap ya, mantap. Ya. Mantap nuwun ya, Mbah ya. Nah, aku cek tak ngombe sik kok. Sudah ngombe. Alhamdulillah, lah kok ya pas jam 12 ora nek lebih, ora nek kurangi, guys. Jam 12 pas tekan omahe Mbak Pat. Ngenteni ngracahne dhuwit pembagian rezeki. Untuk rezeki iki wong Jumatane rong medun. Ya Allah, aku arep nyepil karo mlaku ki
ora wani guys, soalnya HP-ne panasen. Panase pas jam 12. Eman-eman iki tak tutupi godhong gedang lho. Padahal isek tak kek ning jero tas lho. Cek tak kek ning jero tas iki, tas pinggang. Tapi cek tak tutupi daun pisang. Dine ngono yo nek mbledhos. Kane nang nama apa? Iki langsung ngampiri anu ya. Langsung ngampiri bayaran milik jari. Tak jaluk emisan, begagah apa ngono kok? Begagah. Pak Surep tak kon mapak ya mesti Jumatan. Lah ya Jumatane urung ben. Piye Pak mewah kok? Piye kok tak dolane kok. Aku tak mampu lah kok. Hampir kali. Mampir njupuk bayaran sing pas desih jam 8:30 wis pulang kae lho. Karo dibayari. Wong njupuk dhewe nang omahe. Tak njur montor ae. Ayo dah, kowe gak rono omong untuk piro. Sampai nek wis tuku jangan bareng, Mbak. Nek Mbak Sri ya? Iya. Penak foto ki, Mang. Nggih. Difoto. Difoto. Alah. Difoto iki, Mang. Dikonten, Mbak, aku njaluk bayaran. Lah tulisannya kayak nah, sampean gak nyekel tulisannya? Mbak Seh sapa lho? Seh dikei piye lek Seh kencet nek nulis? Seh Suparman apa Seh tok? Anu, apa kuwi kota jagung, Mbak? Nggih. Lah kuwi tok pira sih, Lek? Untuk papat. Lho, nek iki lebih apa pindah? Lah 8:30 mulai Lek. Wis Mbak. Heeh, 8:30 ki untuk papat. Enak ora Mbak tulisane? Untuk papat aku. Papat. Nggih. Lah ditulis piye lek Seh ngene ngono ki? Heeh. Ambek Mak Eko 6. Mak Eko ditulis apa kowe? Ton. Ton ngono lek Seh. Apa lek? Sampean? Kowe tuh foto mapi. Lah yo mbake kae sing ketok Ya ngalapi menang ngono nek ndame ki ono kuwi. Ngene iki yo mergawe lek aku yo ngonten, yo kocek ngono. Untuk semelok lah apa? Boleh iya sehat tapi ki golek keringat. Timbang ning omah. Penyakit pilang Oh, alah tenan, aku mbiyen sediluk-diluk lambungku mat. Diluk ngamar aku. Tanggo muanas, tanggo anu alhamdulillah gak tau mat lek. Wis 2 tahun ki blas gak tau mat. Aku coba jalan Mbak enggak? Ton 6. Aku ki parah lambung ki. Lek wis Asam tenan yo tunggu berapa lambung. Nah, niki tanggo mergawe malah ra tau mat blas kok. Heeh, ya bener. Dicecekno sitok paling ya. Kae lek kumpul melok Ora me. gak melok ya bener. Tapi sering kumpul tak ya. Nggih, untuk 6 mbek aku papat. Pas 100 Mbak kuwi. Terus Adikku wis njaluk porong. Jumadi. Wis Urung ketok. urung gawakno misan Mbak kuwi entuk pira jere wong loro entuk 10 iki. Mandi 10. Iya, bener. Tak gawakne misan. Alhamdulillah guys. Desih wis bar mandi. Karek santai. Ya. Piro Mbak kae? Heeh. Apa enggak sae lumut-lumut yang tak enteni kok suwe men mikirku. Iya, kaku tenan ngono, Mbak. Jajal cek gak sah nganggo WPC ngono. Nganu ora kawat. Dek. Dek Isa ya Allah. Endi cek? Hah? Sak piye yo? Anggek teko. Minggu ngene Mbah Dok.
bareng ah. Aja Minggu ah. Senin apa-apa ngono gentian. Deiza. Pak De ning ndi, Duk? Ning ndi? Oh, ning sawah. Sik tak nganggo tandure guys wis piye. Iki kecek kok iso masuk angin pura. Walah tandurku aku ora nganggo mengguri. Sik Mbak Put. Apa cekli sik ya? Aku tak rene sik. Ya Allah, ora nganggo pirang dino. Wis pangkling aku ya. Kak mejane Mbak Pur kono ya apik, Mbak. Nganu sikat kamar mandi iki lho sing sikat wesi kok online. Pesen Mbak Putri. Walah mantes e. Mang bar mbok pindho niki Mang berarti. Mbok nganyar ndek iki kae. Walah wis malah berubah guys wis. Sakmene dhuwure. Pirang dina aku ora nganggo mengguri. Wis enek seminggu Ki mang tumben ya ini wis ning omah. Jam 11 mau guys. Terus jam 12 teko omah. Terus ya ini anggek iso mandi, iso tilik-tilik guritan, tilik sawah. Walah mandes e. Alhamdulillah, muga-muga. Piye? Walah nyileh. Apa Orea apa Poska? Lha ya Orea niku wangel lek bapak sing iki sire. Lah golek angel. Ora njaluk. Dia witawani Mbah Sugeng. Lha Tek. Sing kono kaya nganguk sing sebelah kono jek panas. Jek males ya, guys. Wis ngono ae nggih kontene sesuk dilanjut neh. Makasih, matur suwun sanget supportnya, dukungannya. Pokok iki matur suwun nggih desih. Banyak-banyak terima kasih kepada family online semuanya dimanapun panjenengan berada. Semoga diparingi sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Wong blujet. Tunggak. Sumuk. Apa? Tunggak. Kayak tunggak jere bakso. Hitam. Alah, meskipun desih iki walah sing ning baon sing tapi Pak Suki fokus ngopeni tanduran, guys. Pokoknya fokus tandurane diopeni, tandurane lemu nek wis alhamdulillah. Ngene Mbah Jami iki blas desih iki urung pernah tilik-tilik rono. Isek sibuk ning baon. Ya Pak Suki bendina sing matuni sing Ya ora diwat. cungak-cunguk. Ndek iki gak mbok semprot neh. Lah ya ora diwatune semprot. Ora nek bayu